Aku nek ndelok Mbah Sum ki hawane kudu nyanyi tante-tante culik dong aku dong. Tante Sum. Tersipu malu. Eleh. Balik kanan, gerak. Ngelirik kene sih kok pura-pura sibuk. Pura-pura sibuk ndengoki. Wah, bayaran lur. Buka buku iki, Mak. Walah katalog ilang iki. Walah lali iki. Mbah Sum iki nek tanggal 6 iki sumringah. Wajahnya berbunga-bunga kayak bunga matahari tenan kok. Iki sabotase cocok. Bersinar. Sabotase nek mine. Asame detok. Makan apa sayang? Tanggal 6. Mas, gak. Mulai terus pura-pura ora krungu. Darno Mas. Lah pirang wulan durung bayar? Pirang wulan? Ya bener. Rong sasi rung dibayar ya. Embo Mas Dodok apa ditak? Embo. Enak tinggal mergawe ya. Apa satu orang. Nah, aku iki. Ora dicartani ora. Sumar Gendon. Cuprengat perut ngono ah. Tanggal 6 sing sumringah. Gusi Abah. Oh, wis. Mas Riko. Nek kene iki di mas-mas e. Coba 5 dino nang sono. Ana wo. Ana wong betah. Tenggoreng endok ngono kuwi. Endoke ra neng. Apa tanggal 8 Selawe ngono kuwi. Tak kaya sampean. Ana wae. Ana yo kuwi. Ana kuwi. Ana gelem yo wis. Ana jajan. Atem buku saya.